Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. At-takdiru wal igra'u. At-takdiru utawi iki iku bab mertelaake takdir, meden-medeni. Takdir iku meden-medeni, ngelingake mukotob ing siji perkara kang disengiti supaya ngedoi, meden-medeni. Wal igra'u lan igra', rangsangan dorong wani. Igra' iku rangsangan dorong wani, ngelingake mukotob ing perkara kang dipuji supaya nglakoni. Itu namanya al-igra. Iyaka wasaro wa naqwa gunasab mukadirun bimastitaruhu wajab waduna atfin dali'i yang subwa masiwa husatru filihi lam yalzamah ilama al-atfi awit takrori kaddoigoma ya dasari. Iyaka meden-medeni sapa ingsun ing awak sira, wasaro lan ngedono sapa sira ing nglakoni ala. Wanakwahu lan sepadane iyaka wasaro nasoba nasopake sapa mukadirun wong kang gawe sigo takdir atau wong kang meden-medeni bima kelawan amil istitaruhu kang utawi kesimpene emak iku wajibah wajib opo istitaruhu wansub lan bangsaake sapa sira duna atfin kali tanpa huruf atop. Nda utawi iki hukum li iya maring lapat iya. Wama utawi takdir siwahu kang sakliyane lapat iya iku satru fi'lihi nyimpen fi'ile ma iku lam yalzama ora wajib opo satru fi'lihi ila ma'al atfi angin ing dalem sertane ngatofake takdir minhu awit takrori utawa bulan baleni lapat doigoma yang dasari kaya sepadane lapat ad-doigoma wedya sapa sira ing macan ad-doigoma wedya sapa sira ing macan ya dasari he wong kang lumaku bengi. At-takdiru utawi takdir iku tanbihul mukotobi ngelingake wong kang dikitopi ngelingake mukotob tatawa wong kang dikitopi ala amrin ing atase perkara yajibu kang wajib opo al iktirozu ngreksa minhu sangking amrin fa ingkana mongko lamun ana apa takdir iku bi iyaka kelawan lapat iyaka wa akwatihi lan piro-piro dulure iyaka wa utawi akwatihi iku iyaka lapat iyaka wa iyakuma lan lapat iyakuma wa iyakum lan lapat iyakum wa iyakuna lan lapat iyakuna wajaba mongko wajib apa itmarun nasibi nyimpen amil kang nasupake iku sawaun podo uga wujida utawi ditemu apa atfun kurep atop amlah utawa ora wujida famisaluhu mongko utawi contone takdir ma'al atfi ing dalem sertane huruf atop iku lapat iyaka wasar. Iyaka meden-medeni sapa ingsun ing awak sira
wasaro lan ngedono sapa sira ing nglakoni Allah. Fa iyaka mongko utawi lapat iyaka iku mangsubun kang dinasupake apa lapat iyaka bi fi'lin kelawan fi'il mutmarin kang disimpen apa fi'il wujuban kelawan wajib wa takdiru utawi ngira-ngiraake iku lapat iyaka ukaddiru iyaka ing awak sira ukaddiru meden-medeni sapa ingsun wa misaluhu utawi contone takdir bidunil atfi kelawan tanpa huruf atop iyaka ang taf'ala kada iyaka wedya iyaka meden-medeni sapa ingsun wedya sapa sira iyaka meden-medeni sapa ingsun ngono ae. Dadi nyimpen domir ukadiru iyaka meden-medeni sapa ingsun ing awak sira ang taf'ala saking yen to agawe sapa sira kada ing mengkene-mengkene penggawean ayat tegese iyaka min ang taf'ala kada iyaka meden-medeni sapa ingsun ing awak sira min ang taf'ala saking yen to agawe sapa sira kada ing mengkene-mengkene penggawean wa ing kana lan lamun ana apa takdir iku binggoiri iyaka kelawan sakliyane lapat iyaka wa akwatihi lan pira-pira dulure iyaka wa utawi kana binggoiri iyaka iku al muradu perkara kang dikarepake bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa masiwahu fala yajibu mongko ora wajib apa itmaru nasibi nyimpen amil kang nasupake illa ma'al atfi angin ing dalam sertane huruf atop kakaulika koyok sepadane ucapan sira koyok sepadane pengucap sira maji rosaka wasaifa maji hei Pak Mazin rosaka ngrekso sapa sira ing sira-sira wasaifa lan wedya sapa sira ing pedang ayat tegese ya Mazinu hei Pak Mazin ki ngrekso sapa sira rusaka ing sira-sira wakdar lan wedya sapa sira asaifa ing pedang awit tikrori utawa bulan baleni lapat nakwu adoi goma sepadane contoh adoi goma wedya sapa sira ing macan adoi goma wedya sapa sira ing macan ayat tegese ikdari doi guma ikdar wedya sapa sira ad-doi guma ing macan fa ilam yakun mongko lamun ora tinemu apa atfun apa atop wala tikrorun lan ora bulan baleni lapat jaza mongko wenang apa itmaru nasibi nyimpen amil kang nasupake wa idharuhu lan mertelaake an-nasib nakwu al-asada sepadane lapat al-asada al-asada wedya sapa sira ing macan ayat tegese ikdar wedya sapa sira al-asada ing macan fa ing sita mongko lamun karep sapa sira ing amil nasib at harta mongko mertelaake sapa sira ing amil nasib wa in sita lan lamun karep sapa sira ing amil nasib at marta mongko nyimpen sapa sira ing amil nasib dadi lapat takdir itu menyimpan ikdar wedya atau menyimpan lapat tajanab atau bait ngedono sapa sira atau lapat ki
lan tawakko ngrekso sapa sira. Itu ikhtiar menyimpan lapat yang dimaksud takdir itu menyimpan lapat ikhtiar tajanab bait ki tawakko, menyimpan amil lapat ikhtiar tajanab bait ki tawakko. Jadi ki atau tawakko itu artinya ngrekso sapa sira. Tajanab atau bait ngedono sapa sira. Jauhkanlah kamu, jagalah kamu. Ikhtiar takutkanlah kamu atau meden-medeni. Wasada iya wa iyahu asad wa angsabilil qasdi mangkusam tabat. Wasada lan recel opo iyaya lapat iyaya wa iyahu utawi lapat iyahu iku asadu luwen recel opo lapat iyahu waman utawi sapane wong iku kosa kang madhaake sapa eman ing lapat iyaya wa iyahu intabada mongko dadi ado sapa eman mongko dadi kebuang sapa man. Kaku takdiri utawi kake takdir iku ayyakuna yen to ana apa takdir iku lil muqatabi keduwene muqatab wasadalan recel apa majiuhu tekane takdir lil mutakalimi keduwene mutakalim fi qaulihi ing dalem dawe wong ing dalem dawe Umar bin Khattab ngono ya kena ya ing dalem dawe wong iyaya wa ayaktifa akadukumul arnaba iyaya lan ngedono sapa sira kabeh iyaya lan ngedono sapa sira kabeh ingsun tak tau ngene ya kena iyaya ngrekso sapa sira kabeh ingsun ya kena diartekno idar iyaya meden-medeni sapa sira kabeh ingsun wa ayaktifa ngrekso ngono penak ya sajane ya iyaya ngrekso sapa sira kabeh ingsun wa ayaktifa lan ngedono sapa sira kabeh saking yento mbalang tatawa mlanteng tatawa ngetepil sapa akadukum salah sijine sira kabeh al arnaba ing terwelu wa asatu utawi luwesat wa asatu utawi luwen nerecel minhu tinimbang saking majiuhu lil mutakalimi minhu tinimbang majiuhu lil mutakalimi iku majiuhu tekane takdir lil goibi maring domir goib fi qaulihi ing dalem pengucape Umar ing dalem pengucape wong ida balagor rajulu sittina fa iyahu wa iyas sawabi ida balago ing dalem nalikane temeka sapa arajulu wong lanang asitina ing umur 60 taun fa iyahu mongko ngreksa sapa sira kabeh ing rajul wa iya lan ngedono sapa sira kabeh asawabi ing pira-pira wadon enom wala yukosulan ora dikiyasake apa alasaiin apa sewiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono maji uhu lil goibi wa kamu kadirin bila iya ja'ala mugron bi fi kulli ma qad fusila wa kamu kadirin lan kaya sepadane lapat
kang digawe sigot takdir. Bila ia kelawan tanpa nutur lapat iya, iji Allah ndadekake sapa sira. Mugron ing lapat kang digawe igro. Apa bihi isim? Apa bihi isim? Fi kulima ing dalem saben-saben hukum kot fusila kang temen-temen diperinci apa emak. Al igro utawi igro. Jadi igro iku lawan katai takdir. Igro iya. Al igro utawi igro. Huwa yo al igro iku amrul mukotobi. Perintahe wong kang diajak bicara. Perintah wong kang diajak bicara. Al igro utawi igro. Huwa yo igro iku amrul mukotobi. Perintah wong kang diajak bicara. Tatawa perintahe perintah mukotob. Biluzumima. Kelawan netepi perkara yukmadu kang dipuji apa bihi ma. Wa utawi al igro iku katakdiri kaya sigot takdir fi anahu ing dalem sak temene kelakuan iku in wujida lamun ditemu apa atfun kurub atop au tikrorun utawa bulan baleni lapat wajaba mongko wajib apa itmaru nasibihi nyimpen amil kang nasopake. Nyimpen amil kang nasopake igro. Wajaba mongko wajib apa itmaru nasibihi nyimpen amil kang nasopake igro. Wa ila lan lamun ora wujida fala mongko ora wajaba itmaru nasibihi. Wala tustakmalu lan ora digunaake fihi ing dalem al igro. Apa iya lapat iya? Fa misaluma mongko utawi contone lapat yajibu kang wajib ma'ahu ing dalem sertane emak. Apa itmaru nasibi nyimpen amil kang nasopake iku kauluka pengucap sira. Aku ka netepono sapa sira ing sedulur sira. Aku ka netepono sapa sira ing sedulur sira. Wa kauluka lan pengucap sira. Aku ka netepono sapa sira ing sedulur sira. Wal iksana lan netepono sapa sira ing bagusi ilaihi maring akuka. Ayat tegese ilzam netepono sapa sira ing bagusi akuka ing sedulur sira. Wa misaluma utawi contone lapat layal jamu kang ora wajib ma'ahu ing dalam sertane emah opo al itmaru nyimpen amil iku kauluka pengucap sira. Aku ka netepono sapa sira ing sedulur sira. Dadi aku ka netepono sapa sira ing sedulur sira. Ai tegese iljam netepono sapa sira aku ka ing sedulur sira. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.